Dongeng Kancil lan Boyo. Ing sawijining dina ana ing tengahing alas, Kancil lagi lumaku ana ing pinggir kali. Satengahe dheweke lumaku, dheweke weruh ana wit-witan ijo royo-royo ana ing sebrang kali. Weruh wit-witan mau, Kancil kepengin amarga dheweke durung mangan wiwit esuk. Ananging dheweke uga bingung kepiye carane bisa ana tekaning sebrang kali. Kamangka dheweke ora bisa nglangi. Karo mlaku, karo mikir, dheweke weruh Boyo lan kanca-kancane. Dheweke duwe akal kanggo bisa nyebrang kali kanthi sarananing Boyo lan kanca-kancane mau. Kancil banjur nyedaki si Boyo. "He Boyo, aku rene nggawa pawarta saka rajaning wana ana ing wana kene. Raja wana bakal paring kowe kabeh iwak daging kanggo kowe kabeh mangan." Loh, apa bener Kancil? Iya, tenanan. Nanging ana syarate. Loh, apa syarate? Syarate kowe kabeh kudu baris tekaning sebrang kali kono supaya bisa tak itung. Iya, menawa ngono, ayo kanca-kanca, enggal baris supaya dhewe bisa kebagian kabeh daging saka rajaning wana. Boyo banjur baris siji mbaka siji. Sakwise baris, Kancil banjur lumaku ana ing gegering boyo mau siji mbaka siji. Siji, loro, telu, papat, lima, enem ngasih tekan sabrang kali kang akeh wit-witan ijo royo-royo mau. Bak Kancil banjur ngguyu cekakak. Hahaha, Boyo, Boyo, kowe iso wae tak apusi. Loh, Boyo bingung. Loh, tok apusi piye to Kancil? Aku mau arep njaluk tulung supaya aku bisa tekan sebrang kali kene lan kowe kabeh ora bakal entuk daging. Boyo nesu, nanging Boyo uga ora iso piye-piye amarga Kancil wis payu ndasal lan golek gegodhongan mau. Matur nuwun.